Iya, suarane waranggono nih apa ki? Putra gitu. Apa iya? Manyus. Ya manyus. Icara buah apa apa cek? Wih, icara buah ini buah. Minyak nyong nyong. Minyak nyong nyong. Kaya semalam abang ini gak dipangani kok kita enak. Dipangani poy. Iya. Ya, ya. Icara. Cek kaya bunga. Bunga cara panganan yang pasar mah apa grup eh wi apa aduk lindu dek ngambil iki foto ono ka yo wi mbak cekel iki apa tapi sing mbak cekel iki apa Ya. Thank you.
Tuhan.